Aku bali. Iki mau berarti ra ono sing lali, muga-muga si mbok ya seneng ya wis tak. Wah, jan saka ngisor. Luk. Kok nek lali ono sing lali aku diseneni si mbok iki ya muga-muga ora lali. Yu cempluk. Tok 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 tok. Eh, gento iki ora pincang. Tok tok tok. Kok kowe tekan kene to, to? Wis ket mau leku ngenteni ya, Yu. Lah ngopo ngenteni? Ya engko tak kandhani. Kowe wis kok ngendi? Aku saka pasar, aku mau dikongkon simbok kon tuku endhog, tempe, sayuran kuwi kabeh dienggo masak mengko karo sesuk wis kabeh wis komplit, aku saiki arep bali. Omah ana acara apa, Yu? Ya ora ana acara apa-apa, saben dina ya tuku ngono kuwi. Tuku. Oh, cah Lah suko kowe Pak. ngopo kok nang kene mbok ngalih aku arep Kusik. liwat lho. Kusik, Yu. Lah ngopo? Aku wis ket mau esuk niku ngedang kowe. Lah kok ngadang arep ngopo? Ya sak perlu kowe ngerti ya, Yu. Nyerak rene to. Ngopo? Ya nyerak. Iya piye ta? Awake dhewe iki rak ana sambung rapet sedulur to. Iya. Iki miturut perhitunganku. Heeh. Aku kok membengi iki ngimpi. Ngimpi apa? Cokot ula. Ula? Heeh. Ulane apa? Rupane ireng. Gede ora? Ya cukupan. Cukupan? Cukup. Kuwi werdine apa ya? Nek jarene simbah-simbah ki nek dicokot ula ki bakal cepak nggone rabi. Oh, kowe arek rabi? Karo sapa? Lagi golek. Oh, lagi golek. Ya gek golek akono. Aku siji ya, Mas. Wah, main ketoprak geragas. Yo. Apa? Ngapa ta guyang-guyu? Upama lho iki, upama. Upama piye? Ya nek kowe iki tak pek bojo lho piye? Apa? Kowe iki ora eling apa piye? Eling. Kok aku arep mbok pek bojo iki aku apamu e? Calon bojoku ae kan. Ya ora. Gelem ya? Kowe iki adikku pernae, aku mbakyumu. Lho ora apa-apa, jaman saiki ki ora apa-apa, sepenting lanang wedok dadi siji, gathuk. Lah nek Gawa nang KUA ijab kabul. kuwi kena kaya ngono kuwi kena nek padha-padha senenge. Lah kowe seneng ora? Ora. Ditelateni engko rak seneng yo. Wis alon-alon to. Engko tak ajari supaya kowe nyenengi aku. Wong seneng ki ora kena dipeksa ya to. Gelem ra yo? Ora. Tak gandrung lho. Arep ngapa? Gandrung. Apa suaramu apik apa piye gandrung-gandrung? Rungokno. Aja mlayu kowe. Siap-siap. Siap. Tak digo catetan sithik. Wah, wis pemaine lanang amatiran. Ya ora apa-apa wis ben. Yo. Eh, iya. Begadang. Yo. Hey. Yo. Yo ayo ayo begadang. Yo begadang, begadang, begadang. Lelean tembunge jawi. Kasareku Kono kentor-kentor ayo nari. Ayo begadang, kembangan lan nemu. Dasar dina malam minggu. Ya, e e e o o o e e e o o o. Ning wengi kaya lintha. Monggo teparan Ya, matur sembah nuwun. Ya. Wis dibuka suasanane. Wis ganti adegan. Ya. Mau adegane jejer saiki wis adegan limbukan. Ya. Mengeti ulang tahun Desa Playen ingkang kaping 158. Ya. Bengi iki katimbalan sowan mrene didhawuhi dening panjenengane Bapak Lurah sing nalika semana rawuh nang sudunge awake dhewe lan uga pahargyan pungkasan rasulan ana ing Desa Playen kene no. Iya, matur sembah nuwun tanpa pepindhan ya, Mak. Iya. Dipapanake ana ing lapangan. Iya. Sing ora dienggo bal-balan. Oh iya. Ha iso toklek sikile nek bentuke kaya ngene iki. Lah iya. Jarine lagi digawe kok ya, Mak. Lah iya, niki dadi PR panjenengane Bapak Lurah. Ya, sing nyatane mau aku diparingi pangandikan karo Bapak Lurah. Pancen panjenengane isih dikersake dening para warga masyarakat. Ya, isih dipercaya dening para warga masyarakat. Nek tumrap aku mah kuwi dadi cambuk pamecut nggone tansah mbangun Desa Playen iki bebarengan karo warga masyarakat dipandhigani dening para Bapak Lurah lan sak staf kelurahan kabeh. Ya, ngono ya, Mak. Iya. Tegese jroning pilihan ora ana sing daftar minangka dadi jago, ora eneng no wis alhamdulillah. Ya. Mau aku kaget ngragap wong foto karo putrane putri. Ya, niki mungsuh kula. Lho, anake kok dimungsuh ki piye? Ternyata ya kuwi mau no. Oh, ya ora apa-apa ya, Mak. Iya, mergo nggo syarat gandeng isih dipercaya ya tetep kudu lumaku panjenengane nadyan sayah dikaya ngapa. Upama nuwun sewu wis kesel dikaya ngapa, nek rakyat isih keparengake ora kena selak, ora kena endo. Jer kuwi dadi panggilan kewajiban sing kudu dirampungake no. Ya, ngono ya, Mak. Iya. Ora sang gagas awak kesel, ngono ya. Heeh. Nek nyata kuwi dadi srana Murakapi sagung bebrayan gedhe awak dhewe ora kena selak. Ya kaya awake dhewe iki. Iya. Ora perkara apa-apa, upama Pak Lurah mesti ora lila nek bengi iki aku nyuwun Pak kula tak mboten mayang kula tak ngaso. Mesti ora lila. Arep aku diwenehi dhuwit akeh, ning aku trima ngaso. Ning gandeng nuwun sewu kuwi panggilan wis dipercaya nglipur penggaling para lenggah. Mbuh terlipur utawa ora ning sing baku wis dipercaya dening para warga masyarakat kuwi aku mung wajibe sendika. Ya bener, Mak. Heeh, kaya Pak Lurah kuwi ya wajibe sendika. Ya, wis dadi pengayomaning para warga masyarakat. Ya. Ya kuwi, ya. So nek dadi wayangan neh. Heeh. Tok bulan baleni rumangsane apa? Anggep iki sak kepenake dhewe ora. Ndak supe kok ya, Nak. Iya. Ya ora kok ya, Mak. Heeh, matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Mugi-mugi kanthi tanggap warsa Desa Playen ingkang kaping 158 menika kula namung saged nguncupaken asta kunjung ngersanipun Gusti sinambi wungon sedalu natas kados ngendikanipun Jeng Sunan Kalijaga. Ya, wong tugur sewengi iki bakal cepak bokor kencanane, cepak nugrahane. Ya, wong seneng melek mula warga Playen ingkang semene padha mlumpuk ana ing lapangan, padha kejaba mresani wayang sing diaturake dening para pemerintah Kelurahan Playen. Ning sing wigati monggo sarengan mboten ketang namung telung kedheping paningal nguncupaken asta nyuwun dhateng ngersanipun Gusti mugi-mugi Desa Playen pinaringana ayem ayom tentrem nir ing sambikala gemah ripah loh jinawi kecekapan maka menapa ingkang dipun kajengaken para warga ingkang dipun gayuh saged kalaksanan sing dijangka iso kelakon. Allahumma amin. Kene sing dikarepke ngono kuwi no. Ya. Wis ujube wis diaturake. Ya. Kok lakone malik. Lah iki mau dirubung karo para mas-mas sing nganggo batik Pak Lurah ya dirubung. Ampun Semar bangun kayangan, Bagong bangun desa. Oh. Jane lakon kuwi eneng ora? Ora. Kuwi lakon gaweanku ana. Oh, malah pas mau ki sedina ngedek aku mau diwawancarai karo Mbak Ketsi saka Amerika tentang lakon-lakon tentang wayangan. Apakah Pak Seno punya lakon Mbak sendiri? Banyak. Termasuk iki tak critake iki mau tak Mbak silakan menonton iki lakon karya saya ya mbuh ketemu ngakal apa ora sing baku aku wis berusaha gawe. Ya. Tahu lho nek ana sing nyuwun Semar bangun SPBU barang tahu. Ora pecah ndase kuwi. Iya, nek ya tak saguhi, tak saguhi. Bagong gugat, Bagong krida, Bagong takon bapa. Kuwi kabeh aku alon-alon belajar nganggit ya nyatane ya akeh sing padha nyuwun. Lakon iki lagi tak lakokke pisan neng Bambang Lipura. Oh, kuwi aku takon. Lah nek lakon Bagong takon bangun desa niku terus pripun? Wis pokoke Pak Dalang mboten kurang lakon pun sumangga karo lunga kae edan to. Iya. Ya tetep tak gawe. Nyatane bengi iki malah disuwuni nang kene berarti padha miyarsakake, padha mresani, padha nggatekake. Oh iya ya Mak, iya. Mula ya matur panuwun tanpa pepindhan. Ngono ya. Heeh. Ora tok tulis saben-saben lakonmu kuwi. Men dieling-eling karo sing padha mresani. Luwih-luwih kanca penabuh, kanca wiyaga ki sok nek wis mbuh pirang puluh tahun, pirang abad ana tukulan dalang dijaluki lakon Bagong bangun desa mesti do diparani. Pripun yen lakone Pak Seno nika mboten kula tulis. Ha ngene, men dienggo golek dhuwit wiyaga-wiyaga kuwi. Iya. Kalau golek rokok. Heeh, tak critane aku ngerti ning tukokno jarum sik ngono. Iya, biasane ngono kuwi. Heeh, matur sembah nuwun tanpa upamana. Iya. Sembah nuwun ya. Iya. Matur suwun ki kanca-kanca komplit sowan mrene. Ya. Presiden ya ana 8 nek ora kleru. Ya. Heeh, 8 nok. Ya. Jumbo karo ngendikane Bapak Lurah kabeh saka rombongane awake dhewe. Ya. Kejaba saka kuwi disambi karo maca layang ya nok. Apa ana layang eneng? Iki kula Supriyanto Jeruk. Wah, iki mesti panjenengane mesti mresani. Badhe nyuwun lagu Selendang Biru Sarung Jagung. Lagu niku kula kintun kagem Bapak Lurah Playen. Angkringan Mbah Partini Taman Kuliner Wonosari, Bakule Gule, Mbak Waselang, cekap semanten Mbak Cangik matur suwun saking kula Supriyanto Jeruk Sari. Ya. Pirang lagu? Rong lagu. Rong lagu kok ming sewadah. Ha iya. Paling ora ya loro. Ya wis ora apa-apa, Mak. Heeh. Terus sijine iki Nawala no, sore mau lim. Lah isine nang ndi iki? Ha iki. Oh, duh. Oh nggih, nggih nggih matur sembah nuwun. Ya iki dibuka sik, Mak. Wah. Kula Ari Firman, penggemaripun Bu Cangik badhe nyuwun tembang Podang Kuning utawi Jineman Kandhek. Ya. Kakintun kagem sedaya PWKS wonten pundi papan. Saha kagem Bapak Lurah Desa Playen serta perangkatipun, mugi Desa Playen tansaya ngrembaka maju. Amin. Sing dijuwun ya ngono. Saking perumahan Puri Langgeng. Oh iya. Wonten ing daerah Seana nek ora kleru iki no. Ya, investasi menguntungkan di Kota Wonosari. Harga mulai 260.000 juta. Ya. Omah kok 260.000 ki omah apa? Kawasan ini di Kota Wonosari, Yogyakarta, rumah mewah bernuansa modern, harga terjangkau, bisa dicicil ke developer. Ya. Matur sembah nuwun, nyuwun apa? Nyuwun caping gunung kagem ayah lan ibu tercinta lan sedaya warga masyarakat Playen lan kagem Bapak Lurah sak stafipun. Wah iya. Saka Puri Langgeng perumahan kok. Ya. Resmi banget iki. Ya. Diaturake. Monggo, mboko siji engko rak ya rampung tekan gone. Ya. Terus nek lakon Bagong sisan gawe ben para pamirsa para lenggah kuwi ya do ngerti kabeh. Nek lakon Bagong bangun desa iki mongko panakawane wis metu ket sore tekan rampung nganggo goro-goro ora, Mak. Tergantung. Oh. Tergantung wektune, nek wektune isih akeh ya nganggo goro-goro. Lah sing dadi Semar anu Gareng Petruk Bagong. Lah tenan nek tok takoke terus nek badar saiki. Iya. Meneng to, wis engko tak gawene rasa kuwatir. Oh iya. Tak owa-owane mbok alon engko rak karo mlaku iso dowahi mboko sithik. Ya. Ngono ya. Heeh. Ya diaturake. Ki ana sing nyuwun camping gunung diaturke sik no. Ya, mengko gek lagon-lagon liyane diurutke saka Mbak Tiwi tekan Mbak Prastiwi. Oh iya. Kabeh muni, kabeh muni men ora ana sing ora muni. Ya, mboko siji diurutke monggo. Neno neno neno. Monggo. Saben bengi nyawang ko kona. Mas. Bengi iki ya di-streaming langsung. Ya. Saka channel Dalang Sena karo channel PWKS Live. Oh iya, sing nonton pira, Mak? Sing nonton iki rada lumayan kok. Mbok pancen do tergila-gila karo Bagong. Iya. Sing nonton ki seluruh dunia iki wis mencapai 23.000. Oh iya. 23.000 penonton. 23.000 penonton. Nek tok mbiyukke ning lapangan iki ora amot. Oh iya. Tambah piyai semene iki ora amot. Oh iya. Matur sembah nuwun ya, Mak. Heeh. Yen memajang, monggo bacute, ya. Yen memajang mung karo jana kuning. Tang tang. Ah. Jejere. Ya. Ya sinden hamil iki no. Ya. Ora apa-apa. Kembang wae meton. Kembang wae weton. Guna jejere meneh. Ya. Ngene iki rak cucuk. Iya. Pacitan. Ya. Pacitan. Sarwi. Sarwi. Jendol jenang. Jenang. Tambahan sithik. Iya. Panas, Mbak Ayu. Iya. Panas. Udan. Udan. Ayo kembali ke Mbak Tiwi Parian. Ucapan selamat ulang tahun kagem Desa Playen yang ke-158. Ya, main belajar mikir. Heeh. Ya le mikir ki wis suwe kok belajar mikir. Ayo, mangga. Aku bar bayen. Oh. Ya ning tenan kok asline ya heeh kok. Ya, terus bar ndoboli. Nek cara Banyumas ndoboli. Ya terus metu putri. Metu putri. Mugi warga Playen murah rejeki. Amin. Apik kuwi. Yo Mbak Agnes. Yo. Aku jajan. Jajan. Tuku bakso 5. Tuku bakso 5. Loroe cukup kok 5. Terus selamat ulang tahun Playen ke 158. Weh. Mugi saya ngrembaka. Nah, apa-apa dawa ora masalah. Iya. Selamat ulang tahun Playen ke 158. Ya. Jejere. Yo Mbak Orisa, ucapane apa ucapane? Ya. Tuh, nyambel terasi. Nyambel terasi. Ku suarane lucu dhewe to mrene iki. Nyambel terasi. Modulasine swara iki dhewe-dhewe, ciri khase ya dhewe-dhewe. Heeh, terus? Terus goreng tahu. Nyambel terasi terus goreng tahu. Terus goreng tempe. Terus mboten Pak, tempene gawe jangan. mboten. Malah olah-olah. Rasido parian. Selamat ulang tahun Desa Playen mriki. Saya maju. Lho, aku teneh kebablasan. Kene mau saya maju, kono saya maju, kono maju terus. Iya. Mboten kok. Ya, ya wis ora apa-apa. Jejere ya Tin. Engko ya saya maju. Mangan roti. Mangan roti karo sukun. Wah, ora gathukane kuwi. Ora apa-apa, yang penting mangan. Oh iya, ya wis. Ambok mangan roti ro telek. Jenengan purun po? Emoh aku. Tak dulitke. Ah sing penting mangan kok. Iya. Ya nek telek iki ora dipangan. Pangan wae. Terus artine kagem warga Playen mriki. Mugi tambah rukun. Mugi tambah rukun. Jejere Mbak Ayu. Ya dungane apik kabeh sinden-sinden iki. Apik-apik dibayar kok. Ha iya. Ya ora dibayar teneh elek-elek mbok yakin tenan. Ulang tahun sakarmu ora sakarmu. Ayo Mbak Ayu. Gawe sumur. Lho. Wong wedok kok gawe sumur. Ngene Mak, emansipasi wanita iki saiki wis pirang-pirang. Piyai putri dadi sopir ya akeh, sopir Grab, sopir Gokar, piyai putri akeh. Piyai putri becak we ana. Piyai putri cleaning service we pirang-pirang. Dadi saiki pegaweane piyai kakung do dihandle karo piyai putri wis pirang-pirang. Ning ana siji sing ora iso diganteni. Apa? Bong supit. Yakin ora iso. Iya. Ora bakal diganteni. Nek upama gelem malah apik lho. Oh. Wong mesti ketara banget. Terus Ora metu banyune. Oh, ora metu banyune kok. Kok dipek-pek-pek ngono metu. Sing jeneng lendut kae nek ditaboki pek-pek-pek ngono banyune sok metu dhewe. Terus artine ping pinten, Pak? Eh? Le ulang tahun ping 158. Oh nggih. Sugeng ambal warsa desa Playen ingkang kaping 1. Waduh. Oe, ora apa-apa, ora apa-apa. Penting dongane, Pak. Sing penting dongane. Mugi saya mulya rakyate. Amin. Ya iki yoga ana nawala saka Bapak Kepala Desa Playen ya. Ngaturaken panuwun dumateng sedaya panitia lan sponsor. Nyuwun lagu sing gayeng ugi matur nuwun dumateng sedaya para rawuh. Sedaya kemawon pamirsa ingkang kepareng rawuh lan para tamu undangan. Ya, sing wis kepareng paring donga marang Desa Playen ya, Mak. Iya. Ayo parikane bacutke. Ya. Mangga. Dolan neng kali. Dolan neng kali. Wiruh ula gedhe tur dawa. Wah. Wiruh ula gedhe tur dawa. Tur aku ora wedi. Ulane sapa cenanangan tekan kali? Ayo ula ing sabane kali kok cenanangan tekan kali. Terus warga Playen mriki mugi mudi, mudi apa mugi? Mugi, Pak. Mugi yo ya. Sale mau saiki mbok menawa bahasane wis dibalik mugi-mudi. Warga Playen mriki mugi heeh tansah pinaringan kuncara. Amin. Kuncara jan laris tenan bengi iki. Iya. Ayo jejere. Pinerkan Gusti iki. Motorku mejen. Sik, sik, salah. Kalimatmu basa Jawa iki salah. Pripun to? Nek mejen ki bangsa rek, bangsa kembang api, mercon kuwi mejen. Nek montor ki macet. Motorku mogok utawa macet kok mejen. Ya ora apik kok ya. Iya. Faras. Saiki nek tok dumeh temboke dilepo terus le ngarani tembokku digelepung, ya ora kecekel. Ora kecekel basa Jawa kudu sing apik. Baleni mikir tenan. Kok mejen-mejen apa? Macem-macem. Yo baleni, Pak. Yo. Jumpa suarane. Genine mejen. Oleh, Pak. Heh? Genine mejen angsal. Apa? Geni. Geni iki mati kok. Geni kok mejen. Wah, lah iki geni iki mati ora murup, genine ora murup kuwi pas basa Jawa. Kok mejen? Baleni meneh, ganti meneh. Golek sing ukara. Arep gawe ukara terakhir mejen kudu golek kalimat sing pas. Iya. Malah semaput po ya. Ayo gawe. Tenang, Pak. Ya. Tuku ragi. Oh, tuku ragi ganti. Nggo gawe tape. Heeh. Mugi sedaya warga Playen mriki. Wah, wis padha kabeh. Lancar rejekine. Ya, lancar. Kuwi malah apik, wis mejene dibuang wae ora usah dienggo. Iya. Ya, mejen kok disumat-sumet ya ora mbledos. Iya. Yo jejere terakhir monggo. Iya. Wah, sindenku sing pinggir dhewe entuk pisungsung buah-buahan. Iya. Ya kok ora didongke kancane. Ora ana sing wani njaluk kok. Coba engko ana sing sine njaluk. Bu, mbok go mriki sikut apa? Arep ditandur jane. Iya. Yo, monggo. Ning Wonosari. Iya. Mang tuku jangan lodeh. Wah, jane ora pas. Romongsane iki jangane jangan lombok. Moh ben. Moh ben piye kuwi, Mas? Niki muni ra pas, ben ya ora pas. Heeh. Engko dipaske dhewe ya kuwi. Terus artine Sugeng ambal warsa dusun Playen mriki. Desa. Oh nggih. Sugeng ambal warsa desa Playen mriki. Heeh. Sesuk nanggap dalang pekok meneh. Ya ora apa-apa, ora apa-apa. Sing ora trima sing momong aku. Sing momong kowe sapa? Mbah Mul. Ngawur. Ngene kok wong dikeki rejeki kok mekok-mekokke. Ya wis ben ora apa-apa. Panasudan aling-aling. Monggo dilajengke, ya. Ya iki sisan gawe no. Ya. Pak Lurah mau nyuwun lagu sak karepe waton gayeng kanggo ngaturke panuwun kagem para lawuh, para lenggah sedaya kemawon panitia sponsor ingkang pareng lawuh bengi iki. Ya, ya. Panasudan aling-aling capeng capeng gunung. Ya kanca-kanca ya. Misowan capeng gunung. Ya Mbak A Wahyu. Nadyan wadon sarta. Yo. Nadyan. Nah kuwi suarane mejen. Nadyan wadon sarta lanang. Mongko mbiyen suarane apik banget lho. Gedhe ya arum, cilik ya iso mentit gali-gali kae. Bareng mangan telo pendem kegedhen ki terus rusak otote. Inu. Oh, kae jejere malah kemeklen kae lho. Ayo gak diteruske kok malah guyu ora. Inu maneh. Inumane banyu bene. Ya, diteruske yo. Jaman. Malah sing ora-ora. Ya selak ngelih kok wutuan lho gontor. Jaman. Lho wonge protes. Ora trima jarene. Lah aku sik nyritani bojone kok. Oh iya. Mangga. Dek jaman suwanjur kelingan. Eo a ae eo a e eo. Lah Ning saiki Monggo. Syukur bisa nyawang gunung desa Yo, hey. Pur. Yo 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 yo. Ya, wah, caping gunung iki suwuke nganti werna-werna ya no. Ni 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 nang saiki ya. Ni nang ni ni nang ni blablu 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 blablu. Ya. Kaya lagu model saiki kae. Ha. Hop hip hip hop. Hop hip hop hip ora. Minggu walike kono. Iya. Ayo genti diaturake lagon sak banjure. Ya. Nyuwun lagu sesideman sing gayeng sanes dukuh, sanes RT. Wo. Kula namung Mbah Zainal. Weh. Ya diaturake ya, Mak. Iya. Sesideman. Heeh. Sing kepareng nyekar sapa? Sing kepareng nyekar coba Mbak Agnes. Oh iya, sesideman men maju ning ngarep. Sesideman anggitane pepundenku saka Blitar. Ya. Ki Haji Sukron Suwanda. Ya. Pepunden dalang kuwi nok. Ngono ya, Mak. Heeh. Pancen apik-apik anggitane. Ya. Ki ana tunggalane pelok jenenge Sambung Wanci Dalu. Oh iya. Kuwi ming anu ter apa? Terinspirasi saka wong dolanan HP saiki lho, Nok. Oh. Nek do chatting-chattingan wanci bengi. Ya. Ayo dibawani sesideman. Ya. Wiwitane. Heeh, ya. Wiwitane Anderek sang pekek, anderek sang pekik, Nino priya bagus. Ini desa ya wis lagi dalam proses penyelesaian, no. Ya, aulane ya gedhe, pendopo ngarepe ya gedhe. Kae cukup nggo wayangan. Oh. Nggo apa jenenge iki? Tasakuran le dadi lurah meneh. Kowe iki ngopo omong wae iki? Lah nek ora dithik-ithik ngene iki ndak lali, no. Iya. Ah lurah wis gumujeng wae, batine gundul watos kuwi. Iya. Ya ora apa-apa, kowe ya marahi terus kok ya. Mangga. Sowan menyang kutha gedhe, Bendara bendara terus kayung yon. Arepa lurah iki tindakne ndi-ndi ora nggawa bodyguard. Oh iya. Mergane wis ana sing jaga. Sapa? Bu Lurah. Oh iya. Lemu banget no. Heeh. Mau foto karo aku lungguh kursi iki makrek. Aduh aku. Ora digarapi. Ora apa-apa, aku guyone ya ngene iki kok. Ngene iki janjane nek dirasake guyon ngene iki sing maune tepung lagi sepisan iso tambah rumaket lho, Nok. Iya, ngono ya, Mak. Iya, ning kowe iso didukani rak. Penggalihane pasuryane, pasuryane kene iki to nek piyai seneng gojek, seneng guyon aku ya ndelok-ndelok nek kira-kira tak dronton lurah iki saklek. Heeh, ana lho lurah sing saklek banget, Nok. Iya. Salaman tegese salaman ro aku ngono wae ora ngetke mongko ngundang. Iya. Wilujeng, Pak. Wis ora arep nyenggol, ora arep ngarani aku wis ben. Ya ning nek piyaine gumujeng sumeh, ha iki piyaine grapyak semanak nek jak gojek mesti nyandak tur kena. Ya, mbangane ngejak gojek wong sing ora iso nampa gojek ning malah terus nesu. Gampang nesu malah terus kebak penyakit. Iya. Mulane kuwi. Terus selendang kuning kang saking wukir swara kurang premana ning wasis ngungrong angungrum marang bendara, angungrum marang bendara das Dyah. Dyah Sule. Oh, Dyah Sulestya. Pijet, pijer. Pijer. Oh, pijer. Pijer incangake alis. Ki, yakin iki sugeng dalu bocange kula Pak Uge Prasetyo saking Sawahan Bleberan Playen GK. Nyuwun ketoprak Raminten edan. Ora karepe Suminten edane. Lha iki Raminten edan. Ah, seneni seneni Pak Ambyah. Iya. Raminten ki rumah makan ya. Pak Kiswan kali Bu Tati. Nampun kesupen bulan Desember kula tenggo wonten Sawahan Bleberan bucange matur sembah nuwun. Oh iya apa ya? Iya. Aku iki karo jadwal lali kok. Heeh. Sesuk bengi wis nang ndi wis radok. Iya. Monggo. Terus tresno sesideman. Becik atenono. Monggo ya. Luwih becik patenono timbang pepisah. Marang kula. Patenono timbang pepisahan. Lesyo nak rewangi samudana marang kula warga garwa lan putra liwat bincang alismu kungoso hang landak rasane atiku nadyan muslim serius aku aku isih mateni selangmu. Monggo kowe bocah gunung, nadyan bocah gunung, katuwohan impung. Jiwa ragaku kagurung, kehormatan ronggong, rukun pinjo. Urip ana kutha iki, kowe tak tukoke. Ana isine, kowe apa-apa wae, nadyan sesidem wis suci. Ya, luar biasa. Ya, matur sembah nuwun. Mbak Agnesia kepareng ngaturake ya kuwi iki mau sing disuwun saka Mbah Zainal. Ya. Mbah Zainal. Heeh, nyuwun sesideman no. Wah, lagu-lagu saiki ya pancen werna-werna. Wah, sesideman gubuk asmara, podang kuning, lali janjine, kembang rawe, tembang kangen. Wih. Alon-alon. Arang klebon kewan nih cangkemku. Anggo mangkep kok mak slep ngono. Iya. Ya titenono kowe. Pangan genti sesuk. Ya ora apa-apa kaya. Karang ya bengi iki kok sok mak sliwar-sliwer. Heeh, kuwi lagu-lagu sing pancen ya sinden-sinden kudu apal tenan. Oh iya ya, Mak. Iya. Ah iso nek mlawat ning daerah Sragen ngono. Nyuwun lagu Pak D. Oh, Pak D. Pak D, aku ki anake sapa Pak D ngono. Iya, werna-werna ya, Mak. Werna-werna. Mula kudu sinau terus mergo nek ora gelem sinau ya ketinggal. Heeh. Kudu dibuka terus apalan-apalan anyar kuwi. Ya, pancen bener ngono. Ya iki ana sing nyuwun podang kuning. Sleret ireng. Ya, Monggo diaturake sing kepareng nyekar Mbak Ayu. Ora urut. Mengko Tatin kari ngetoprak. Oh iya. Beres pokoke. Ah, Tatin kok ngetoprak ben Mbak Ayu sik sing kepareng nyekar. Oh iya. Orisa ora. Mesakake cah meteng wis wis ben tenguk wae. Heeh. Momong anake jak mayang terus. Iya. Sok karepmu nek lahir ngerti-ngerti langsung saben weng. Bayi kok langsung caping gunung. Ya saya modern kok Gusti iki mau agung ya mau adil. Iya. Monggo. Dike podang kuning dibawani Mbak Ayu. Iya. Neno-neno nadyan wujud mung peksi. Ya, ana sing bawane nganggo pocong. Kae sing apa jenenge iki? Wae ora apal aku. Iya. Serasa pocong-pocongan. Heeh. Nadyan wujud mung peksi. Mbuh iki ora tak presake wis. Ngopo to, Mak? Aku ki nek ndodok kok kaya ngancing tanganku ya saiki. Ngene iki ora gelem leren. Kaya ora gelem lho, Nok. Iya ya wis ora apa-apa. Tanganmu iki sakjane saking kesele. Otote wis ngejak leren. Heeh. Ning otot liyane sok ora gelem leren e. Nok. Mantil ora. Monggo. Kaya to keprak iki isih ajeg. Iya. Monggo. Neno neno. Agawe taline Agi bengi iki aku kapusan. Kapusan apa? Do ngandhake nek teh Wonosari iki enake wis ora ana sing ngungkuli. Iya. Lah iki tak seruput kok pahite minta ampun. Iya. Burane gula we teh setengah gelas iki ora kaya dekokan to. Ya nggo tombo mencret. Ah iya. Cangkem. Monggo. Ah iki lho. Padha kabeh. Iya. Terus yuk. Halus manis tur mrak hati. Lah saben sindhane iso nyengkok lho. Ati. Iya. Cengkok ming medun-medun-medun ngono kebablasan. Iya. Goleki nggelar kloso barang apa? Napa? Oh, buku tak kira. Ya paling ora patek ngeng ya ora. Ngeng. Golek isi podang kuning. Eno neno iba bunga ing atiku nyanding nyanding bisa dadi tom tombo. Asik. Kowe iki senengane ngono kuwi. Aku ora nyemoni lho nek ning pae tenan asli. Iya, lah iki ketoke diteri. Mesake mas-mas iki mboten anu lho Mas, sampun duka niki mung guyon mawon. Oh, lah iki wedang uwuh nok saiki. Iya. Tara abang iki lho ana tripleke barang. Engko disampokke mburi kelir. Yo. Esuk awan nang omah ra doyan mangan. Ya, mangga. Esuk awan ning omah wis ora krasan. Kleyang-kleyang sawah wencone kabeh. Lah. Ora krasa esuk Yo. Yo. Masuk. Lo lo lo. Lo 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 lo. Ireng tak sewang tambah manise tiba bunga yang nyambing hati ketiwang andundut ati kepranan naraman yo atiku tansaya katro tak tenani sun pikatulute. Ya. Sampun Pak. Matur sembah nuwun Mbak Ayu Purwalestari iki mau no. Ya. Ngaturake podang kuning. Sawise lagu-lagu diaturake, ya ngancik ana ing adicara ing angka 4. Apa? Ya kuwi pramen ketoprak. Oh iya. Sing karep kepareng ngaturake dalu menika menganu mendhet petilan inggih menika cempluk kalian gentho. Gentho. Heeh, gentho. Heeh. Cempluk katindakaken dening Nyi Tatin Lestari Handayani. Wontene gentho katindakaken dening Nyi Kiswanti Winawa Eka. Iya. Ayo diaturake. Yo kendang do jumeneng yo. Ki amplope ana di 300. Yo pentas yo pentas 100-100 mbangane maling. Mbangane maling. Ayo, gek cekak-ceket jumeneng ora. Totok-totok. Hah? Totok-totok apa? Totok. Ketoprak. Njur anggepmu aku dalang ki cangkemku padhae kentongan ngono piye? Ya ora apa-apa, wis sekali-sekali dikentongi mak. Yo, kentongane cara kuno apa cara anyar? Nek cara kuno turuk turuk ngono. Napa? Oh, turuk turuk ngono. Niku ah. RR iki turuk turuk turuk. Wah. Turuk. Ya. Ya, mangga turuk. Ha iki cara model anyar wae ketoprak modern. Ya. Turuk turuk turuk. Lah. Tuk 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 tuk. Tuk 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 tuk. Nuwun para miyarsa. Atur pasugatan ketoprak Mataram. Dalu menika mendhet ira-iran gentho nyegat cempluk. Kanthi kalampaken dening ketoprak gaya baru. Inggih menika senja utama. Kereta gaya baru senja utama. Sugeng amidhangetaken sugeng amirsani. Menawi mboten rena ing penggalih monggo kula aturi kondur piyambak-piyambak. Tuk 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 tuk. Salah siji sik ngudarasa, cempluk neng pasar ngudarasa apa gentho? Ya. Tuk tuk tuk. Suwene aku ning tengah dalan. Alhamdulillah, lek blonjo wis entuk kabeh. Apa sing dikon karo simbok mau wis entuk kabeh, tahu wis, tempe wis. Apa meneh ya mau? Kangkung wis. Ndok loro ya wis. Wis wis komplit kabeh iki wayahe aku arep bali. Ora nganggo pisang, mau sih mbok ora pesen pisang berarti iki ora tuku pisang. Saiki wis rampung le blonjo aku arep bali ah. Tutuk tutuk. Aku bali. Iki mau berarti ra ono sing lali, muga-muga si mbok ya seneng ya wis tak. Wah, jan saka ngisor. Luk. Kok nek lali ono sing lali aku diseneni si mbok iki ya muga-muga ora lali. Yu cempluk. Tok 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 tok. Gentok iki ora pincang. Tok tok tok. Kok kowe tekan kene to, to? Wis ket mau le ku ngenteni ya, Yu. Lah ngopo ngenteni? Ya engko tak kandhani. Kowe wis kok ngendi? Aku saka pasar, aku mau dikongkon simbok kon tuku endhog, tempe, sayuran kuwi kabeh dienggo masak mengko karo sesuk wis kabeh wis komplit aku saiki arep bali. Omah ana acara apa, Yu? Ya ora ana acara apa-apa, saben dina ya tuku ngono kuwi. Tuku. Oh, cah Lah suka kowe Pak. ngopo kok nang kene mbok ngalih aku arep liwat lho. Kosik, Yu. Lah ngopo? Aku wis ket mau esuk niku ngedang kowe. Lah kok ngadang arep ngopo? Ya sak perlu kowe ngerti ya, Yu. Nyerak rene to. Ngapa? Ya nyerak. Iya piye ta? Awake dhewe iki rak ana sambung rapet sedulur to. Iya. Iki miturut perhitunganku. Heeh. Aku kok membengi iki ngimpi. Ngimpi apa? Cokot ula. Ula? Heeh. Ulane apa? Rupane ireng. Gede ora? Ya cukupan. Cukupan? Cukup. Kuwi werdine apa ya? Nek jarene simbah-simbah ki nek dicokot ula ki bakal cepak nggone rabi. Oh, kowe arek rabi? Karo sapa? Lagi golek. Oh, lagi golek. Ya gek golek kono. Aku siji ya, Mas. Wah, main ketoprak geragas. Yo. Apa? Ngapa ta guyang-guyu? Upama lho iki, upama. Upama piye? Ya nek kowe iki tak pek bojo lho piye? Apa? Kowe iki ora eling apa piye? Eling. Kok aku arep mbok pek bojo iki aku apamu e? Calon bojoku ae kan. Ya ora. Gelem ya? Kowe iki adikku pernae, aku mbakyumu. Lho ora apa-apa, jaman saiki ora apa-apa, sepenting lanang wedok dadi siji, gathuk. Gawa nang KUA ijab kabul. Kuwi kena kaya ngono kuwi kena nek padha-padha senenge. Lah kowe seneng ora? Ora. Ditelateni engko rak seneng yo. Wis alon-alon to. Engko tak ajari supaya kowe nyenengi aku. Wong seneng ki ora kena dipeksa ya to. Gelem ra yo? Ora. Tak gandrung lho. Arep ngapa? Gandrung. Apa suaramu apik apa piye gandrung-gandrung? Rungokno. Aja mlayu kowe. Siap-siap. Siap. Tak diwok catetan sithik. Wah, wis pemaine lanang amatiran. Ya ora apa-apa wis ben. Yo. Memanismu. Terus nek kaya ngono kuwi aku kudu seneng karo kowe. Mema. Piye arep mema apa? Ha memangan kowe yu. Ya urung. Awas iki botol. Ana tremos aja ngawur ya kowe. Ide lho yu. Namu semono ra. Gah aku nek ngono kuwi. Ora lho. Kowe duwe kaya ngene ora nang omah. Dianggep aku di penyakit po. Aku gur takon, apa kowe duwe kaya ngono nang omah? Ra. Cerak to. Ya kowe aja kasar-kasar ngono kuwi lho. Memanismu angu jiwat Nang seniman sing langgatono seneng aku yo agawe rocite gale. Ora sembrono ngono kuwi ngapa lho? Aku tak lihat sembrono. Ora iso. Ora mbok ora ngono kuwi. Ora cenanangan to tangane iki. Wangi yu. Wangi, Pak. Njaluk. Ya aja. Kok nek nganti wani dumuk aku tenan aja tangan dosa kowe. Tok apake? Pateni kowe. Yo. Ora maju-maju aku tiba. Tak tampani. Ora. Ayo. Ora ngono kuwi. Ya yu. Tangane. Tangane. Wah, tok demok. Seminggu ora tak dusi iki. Ya nek trimo kono ya kono didilati kono. Dilat nyono. Oh, dilat nyono. Wah. Iki MC-ne nular nang ndi-ndi iki. Dilat nyono. Lan lembang iku maning. Dilat no. Piye, Pak? Dilatono. Dilatono. Oh, kok dilat. Ya ora sudi wong aku ora seneng karo kowe kok kon dilati. Wis suwe-suwe seneng. Kok padake kirik apa piye? Kirik kok ayu. Kirikane ayu ya ora apa-apa. Ora ora. Hei. Ora cenanangan ngono kuwi mbok nek nek pancen kowe tresno karo aku sing alus. Rara apa kang si Nadya. Apa iki? Iki ketoprak kok cenanangan tekan ndi-ndi to iki? Umpama mundut Kono-kono karepmu. Ora. Kuwi nek kaya ngono tingkahe kaya ngono. Panggunge iki kene iki wae. Lah iki ngoyak terus e. Ayo kowe ketok men nggo sandal apa-apa ngono. Pak tulungi, Pak. Suminten kok numpak salon. Mbok sesuk tak tumpake nek aja ming salon to. Aja ngono kuwi to, Tok. Aku wedi tenan lho. Ya rene ya. Aku alus iki ya. Ya. Ya kono rene sik. Ayo to. Kaya ngono kok alus lho. Ayo. Ya. Ya ya ya. Alus to? Ayo. Aku tak mlaku dhewe rasa digandeng. Engko nek gejek. Oh digandeng padake wong picak ya. Ayo, oh. Oh wis. Iki sing tukange kamera ya mah dumuk-dumuk. Wong kurang ajar sapa? Iki. Ah wong kowe sing mepet-mepet kok. Kowe sing mepet wong wedok ngentek ra. Lah salah terus. Ha dioyak ki aja mepet wong lanang liya. Lah terus lah apik kae ro kowe. Njaluk. Aja dumuk-dumuk to. Urung muhrime. Alah, aleman. Tar. Tar tar ya ta? Oh, bener. Tar. Wah, ayo pemain ketoprak ki sing tengan karo larasan. Kok nembak kok tar. Malah si Tarno teko, ngapa e? Tar temtu. Tar temtu. Saya nekat gentho. Amar Sudi. tu ruti. Aja. Wetan gunung. Wetan gunung. Sok meneh iki. Kudu metu ki aku gak ora. Sok meneh iki nek deleh mik ora ming glah-gleh. Nyo. Aja dumuk. Nana. Kowe iki wong wedok ming keribetan jarik. Kowe arep mlayu ora iso kowe. Tutupan drum e. Kono drum. Kono balungan. Kuwi solikin. Iki wayang, ya. Kowe ora iso mlayu nanti-nanti. Tak cekel, tak pepetke kene tak sut. Apa lho? Sut-sut gundulmu kuwi. Kasus meneh lho. Sut. Mbok mandek kono ngopo ngono lho? Nek nembang ya nembang rasah yak-yakan. Lumampah tanpa welas. Ing madyaning jala iti. Tak ketok manukmu lho. Sumintene wis kacau. Gah, Pak, Heh piye? saru. Heeh. Manuk siji kok dikethok. Eh, Kaya tak anyok-anyokke. Kene nek pengen diketok. Ngapa ngono ki? Ra tau adus ya. Adus sik kena gosoki ya. tober. Gosoki. Hmm? Hmm, hmm, hmm. Ngapa kaya manuk jeruk? Oh, jeruk. Oh. Kuwi akeh to bojomu dhewe gila ngono kok. Aku urung duwe bojo nang kene. Aku Lah kan kuwi isih sapa? ijen. Koncoku, Kanca turu. kendaraanku. Sik aku menggeh-menggehe. Kapok. Kono kok arep nglanggati aku lho. Lho. Kok lagi ngoyak kowe menggeh-menggeh ndapot tandangane kaya ngopo entut. Kowe lah ditantang gentoe ditantang. Gentoe ditantang aku ki moh mambu tantangan yu. Lah wong didelok saka fisikmu wis menggeh-menggeh ngono lho. Bae. Apa? Coba. Lah aku wegah kok. Temah kunci angin jong paku ngono lho. Aku ki sapa sapamu? Aku ki mbakyumu. Yo. Eling. Aja nanting kesabarane gento lho. Iki anake Sura bangsat. Yen kowe ora gelem nglanggati aku, apa kudu aku ngruda paripeksa karo kowe? Lah nek aku ora gelem ya aku iso wae mlayu rono-rono. Ora iso. Kowe wong wedok dayamu sepira? Aku ora wedi. Ora wedi? Ora. Yen ora wedi, awas kowe yu. Awas kayu. Tok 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 tok. Modar. Ora sengaja. Aku nek ngono kuwi. Lekane arep tak alonke kebablasan banter. Dadi maklothak ngono. Lara, Pak. Sontek, sontek, Pak, sontek. Sontek, sontek, sontek. Nggih. Waduh, yo sontek. Ku kurang, Pak. Nggo praktek kurang. Sontek dokter hewan wae. Iya kan kowe. Ngopo to? Waduh, Bapak Sura bangsat. Oh, bangsat dengkulmu mlocot. 150, 150. Ya. Sontek kono mesakake nggon pilingan. Lara wateng ngono. Gah aku sesuk. Kowe kok megah piye golek duit 150 ki angel lho. Ah meng ketuthuk sithike kok. Engko nek saya banter tambahi 1. Pisan neh, Pak. Piye? Pisan meneh. Pisane nganggo sing asli. Blok. Aku seneng kowe, blok. Iki wis rampung. Wis rampung, Pak. Wis. Ya wis rampung ae apike. Enggak. Wis rampung. Rampung aku gah. Kali. Salim, dame. Dame ya kene 150. Nek ra gelem rampung genthone ngangslup meneh lho iki. Blok, blok. Matane ora ucul wi. Matamu kuwi. Lah ya Ya wis nembang kono ya, jebuk asmara apa-apa. Apa? Jebuk asmara. Aku ora omong ah. Yo, duet sik wong loro. Kae bojomu le kemeklen nganti tup lendang kae. Ndelok sik lanang rada pekok. Ya, kowe 50. Mas ra iso nyambut gawe aku. Waduh. Waduh. Aku kok kowe 100. Dit lanang. Ayo kudune nek blonjo sing wedok ki sing akeh sing dikekke. Niki bojo kula rada bodho kok ora iso ngerti. Dit akeh. Senenge biru pokoke. Nek abang ra seneng. Ra seneng. Biru. Piye kuwi mau le main karo sapa? Aku kelingan le mak tok. Lara tenan. Lara apa? Lara tambahnono to. Kok ora mati wae? Kowe le main berdua sama aku toh? Itu dibagi dua dong. Ora iso mocok dikethok. Ya. Iki ki mung siji. Ya nek siji iki gua aku tok wae. Ngapa? Ya mau njaluk kae. Kae pelit e. Wah, saiki mula ndasmu kene kono ben dituthuk siki. Arep njaluk duit dadak dituthuk sik. Aku biyen dikeplak ya 200 e. Ayo duet gubuk asmara, heeh. Nggih. Nyingkar nembang genti kowe. Lah kowe ngopo? Aku mlayu-mlayu genti. Mangga. Nyingkar Dasare wong ayu nek nembang ya apik ya. Iki wis ra ketoprakan lho. Iki ki aku ming mbangane ora omong. Kowe engko nek ra ketoprakan sabet arit tenan ro bojomu. Ora ya. Ora iki. Bisa tenanan iki. Ning ya ora apa-apa ding iki jenenge nang panggung ya. Nang panggung. Panggung ki ora apa-apa bebas. Milik bersama. Hah? Milik bersama. Kok njuk langsung Yo kayak baca. Milik bersama suarane lho kok arep. Oh, tak kira. Tak kira apa e. Tuas persiapan. Wani ya? Wani. Ya ora. Padha sing nang omah. Wah. D. Dua pintu. Ya tetep. Dua pintu yuk. Kowe piye kowe? Elek kabeh suarane. Nena. Wiwi pane nyingkar nyingkur. Penonton semene madhep awake dhewe kabeh ya. Lah iya no. Ayo iki sesuk aku coba-coba dadi dagelan. Nek menghadapi penonton semene iki piye no? Ra payu kowe. Ra payu do ra guyu e, Tim. Ya wis ra apa-apa. Ya bacotke. Lingsem yen ke Nino nino. Mbok jajal kowe muni. Lelampahan kang wuri tresno tulus. Suarane gedhi tenan ya. Apa? Suarane gede. Gede suarane. Gede sak ndase ya gede. Ndasmu. Kowe nek ra ndas ya piye lho? Nek ndase mosok meng sak tolo lek ya ora cocok. Tingil-tingil. Iya. Tresno ya. Tresno tulus nadyane gubuk as moro. Ya. Yen liwat. Ya, jogeti. Eh, Tin, kowe sik nembang, wis pancen joget. Ya ora apa-apa. Imbuh meleh. Ayo nyo, aku nek karo dhuwit tinggi. Wah. Kok kuwi terus aku ndi? Kok juk ya-yaan njupuk dhuwit kok nyekel aku barang iki? Sempatan ya? Iya. Setan ki. Wah, dicicingke barang. Sing dhuwur ora apa-apa. Aku ming nganggo daleman bae. Oh, nganggo. Oh, katoke jero saka taplak. Ya. Yen liwat aku kelingan gubuk kae biyen tak leren 150 lho. Sidane 200 kok. Ya kudu joget terus. Yo. Terus. Tak lempoe. Kok tak bobang ya lempok ya? Ora sudi. Sudi. Mah. Catatan sakjroning ati. Datang Kagem kula, Pak. Beli permen, oh nggih. Cepek nggih. Matur nuwun nggih, Pak. Ya. Nggo tuku permen. Aku sik tuku kowe sing ngemut. Edan. Iya. Wis gek bali nggone. Wah, iya. Ya apik iki nok pokoke nek gelem gen ngedeke ketoprak. Iya. Ning lakone aja liyane gentro. Iya. Mergo ora iso nek lakon liyane. Heeh. Ayo matur sembah nuwun kagem Mbak Tatin, Mas Kiswan. Ya. Sing wis kemarang minangkani pamundutan. Ya. Wancine wis meh jam 1. Ayo teruske dhisik critane kae kok padukuane Mas Bagong kok geger kaya ngono kae. Ya aku dhewe ora ngerti, Mak. Tan samar pamaring sukma sinukmaya winaya ing asepe sumimpen telenging kalbu.